Hadis nomor 14. Bukan 14, 15 nggih. لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان. Tidak akan terjadi kiamat sampai zaman saling mendekat. Maksudnya waktu terasa cepat. Nah, dados dinten kiamat itu akan terjadi jika waktu sudah terasa cepat. Saat menika kita merasakan waktu itu berlalu demikian cepat. Koyo-koyo wingi Ramadan, saiki wis arep Ramadan melih. Koyo-koyo wingi isih nom, saiki andang. Nah, rumangsane koyone isih, padahal sampun sepuh tanpa terasa. Menika ingkang dipun sebat يتقارب الزمان. Bilih zaman waktu menika saling mendekat. Bapak Ibu, kathah ingkang memaknai يتقارب الزمان, zaman mendekat menika waktu ingkang cepat berlalu, wonten ugi ingkang memaknai makna يتقارب الزمان zaman kecanggihan teknologi. Kita saged berkomunikasi di orang lain waktu kalau zaman dulu, di orang lain tempat menawi zaman rumiyin butuh waktu ingkang dangu. Sak menika cukup pakai telepon, pakai handphone, termasuk nyuwun sewu telekonferensi, termasuk menyaksikan streaming, sehingga Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, betul-betul waktu saling mendekat. Mboten kudu mriki, bisa menyaksikan saking HP nipun Mas Agus Sabektono. Nah, niki di antara makna يتقارب الزمان. Perjalanan zaman rumiyin dari Mekah ke Madinah menika memakan waktu kurang luwih 8 hari. Karena Nabi istirahat wonten ing Kuba menika memakan waktu 12 hari. Sak menika Mekah teng Madinah pinten dino? Jam. Niku karana nitih bis. Lah nek numpak pesawat keliwat. Sehingga betul-betul Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, zaman saling mendekat, waktu saling mendekat. Tidak butuh waktu lama, tidak memakan waktu lama. فتكون السنة كالشهر. Bahkan setahun terasa seperti satu bulan. Dados Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, terasa setahun seperti satu bulan. Maka Bapak Ibu, ada sebagian yang memaknai rotasi bumi semakin cepat. والله أعلم. Intinya di bab ini Nabi mengabarkan tanda-tanda kiamat, zaman saling mendekat, kemudian waktu terasa cepat. Krosone cepet banget. Kita teringat koyone main petak umpet nembe wingi sore. Kalau orang dulu main gejog lesung koyo-koyo durung suwe, ternyata sak menika sampun dados simbah simbah. Dipun ngendikaaken ugi wonten ing mriki, waktu setahun seperti satu bulan, waktu sebulan seperti كالجمعة, seperti satu Jumat. Nah, menika Bapak Ibu, kebiasaan di tempat kita menyebut satu minggu. Nah, Nabi biasa menyebut satu Jumat. Nah, ya bukan satu minggu, ning satu Jumat. Sebab umat Islam menika ada masa berkumpul saben dinten Jumat. Ada masa ibadah saben dinten Jumat. Nanging kita biasa menggunakan istilah satu minggu. Nah, niki estunipun perlu dikoreksi, kita perlu membiasakan apa manut arus. Sebab arus utama niku biasanipun pirang minggu. Nah, mboten nate krungu pirang jumuah. Nah, Malah kadang-kadang teng masyarakat kita nek nganggo jeneng Jemuah niku dianggap negatif. "Wah, cah kae kurang sak jemuah." Maknanya negatif atau positif? Negatif. Pripun, Pak? Oh, nggih. Nah, Bapak Ibu ingkang minulya, padahal Nabi biasa menyebut satu Jumat. Satu Jumat menika terasa satu hari. Insya Allah menawi kita umat Islam membiasakan satu Jumat, yang diingat-ingat Jumat itu ibadah. Tetapi kalau membiasakan satu minggu, yang diingat-ingat minggu niku libur. Sehingga orientasinya berbeda. Termasuk andai umat Islam ini menetapkan Jumat sami kalian nalika dinten Minggu utawa Ahad menika prei libur, insya Allah anggenipun gajian para buruh niku dina Kemis lan dina Jemuah nalika Jumatan infak isih akeh. Lah, sak menika satu minggu atau nek satu Ahad ngono ya lucu nggih, orang tahu krungu. Padahal istilah ingkang Islam Ahad. Nah, yang kita menggunakan istilah minggu. Padahal saking Islam menika Ahad. Biasanya pun gajian dinten Setu para buruh. Le salat dina Jemuah, mulakno le infak 2000. Lalu lumrah karena le gajian dina Setu niku mending isih turah 2000. Kadang-kadang sadurunge Setu sampun blas entek, sehingga dina Jemuah kotak infak niku mung do dinggo sepur-sepuran. Disuruh ngalor, surung meneh, surung meneh. Lah, ora ana sing nyemplungi, ale gajian dina Setu. Maka Bapak Ibu ingkang minulya, estunipun sae menawi kita menggunakan hitungan Jumat sehingga gajian hari Kamis, maka saged meningkatkan income, meningkatkan pemasukan masjid. Kira-kira beda napa mboten saumpama gajian dina Kemis kalian gajian dina Setu pas sholat Jumat anggenipun ngiseni? Beda. Secara psikis, psikologis, pas punya uang niku rada kendel ngiseni. Ning pas akeh sumbangan, pas akeh jalukan, pas duit ra nyekel niku le ngiseni isis. Eh, kok isis? Prai, libur. Nah, Nabi ngendika satu Jumat seperti satu hari. Terus hitungan pekan menika dihitung Jumat. Pirang jemuah? Sak jemuah, rong jemuah, telung jemuah, satu Jumat, dua Jumat, tiga Jumat, empat Jumat. Nah, sak menika seminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu. Nah, sehingga perlu estunipun kita umat Islam membiasakan hitungan dinten Jumat. Bapak, Ibu-ibu, sebab menika ugi perhitungan ingkang familiar, ingkang terbiasa kanggone Nabi lan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugi membiasakan Minggu dengan Ahad. Nah, sebab hari-hari yang ada di negeri kita menika, jujur atau tidak, menika saking pengaruh Arab atau pengaruh Islam. Ahad, Isnain, Sulasa, Arbi'a, Khamis, Jum'ah, Sabat. Nah, jadi Senin, Selasa, Rebu, Kemis, Jemuah, Sabtu. Sama, hanya sedikit berbeda. Sik ketok adoh banget nih, mung Ahad niku kok dadi Minggu. Bapak Ibu, dan menika baru dibiasakan pasca kemerdekaan. Sebelum negari kita merdeka, kalau kita baca tulisan-tulisan, kita baca penanggalan, rata-rata umumnya Ahad. Termasuk simbah-simbah kita niku biasanya pun nyebut Ngat Wagi, Ngat Kliwon gitu. Lebih familiar dengan kalender Islam. Nah, yang sak menika nom-noman nek muni Ahad, Ahad ki dina apa to? Sehingga perlu kita kenalkan kembali dumateng putra-putri kita tentang kalender Islam atau penanggalan dinten-dinten secara Islam, supaya putra-putri kita ugi biasa nyebut Ahad. Mboten namung nganggo istilah Minggu. Termasuk teng kalender-kalender zaman dulu, biasa kalender sik gede-gede niku angkane, tulisannya gede-gede. Niku tulisannya nggih Ahad. Sakniki kalendere tulisannya cilik-cilik, mboten wonten Ahad, enenge Minggu. Nah, tesih wonten mboten kalender gede-gede? Sik niku wonten. Ahad niku. Oh nggih. Berarti niki termasuk ingkang apa, melanggengkan kalender Ahad, kalender Islam. Bapak, Ibu-ibu ingkang minulya, nah, niki Nabi ngendika tanda-tanda kiamat, satu Jumat setara dengan satu hari. Wa kaunul yaum, dan satu hari seperti satu jam atau satu saat. Wa takunus sa'ah, sementara satu jam setara dengan kadzurmati binnar, seperti menyalakan kayu dengan api. Niki pangandikanipun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kondisi wonten ing dinten kiamat mendekati akhir zaman, segalanya berlalu begitu saja, terasa cepat. Lan menika tondo-tondo kados mekaten kalebet perkawis ingkang boten saged dihindari, ingkang pasti terjadi. Kita pun merasakan, ngerti-ngerti andang poso meneh, ngerti-ngerti andang bodo meneh. Malah kadang-kadang wonten tiyang ingkang kagetan, "Lho, andang poso meneh." Nah. Wonten boten sing ngeten niku? Wonten nggih. Nah. Kok cepet yo? Nah. Napa mulai bapak ibu ingkang sampun pensiun, putune akeh. "Lho, andang arep bodo meneh." Nah, niku kelingan banget. Napa mulai pensiunnya terbatas. Kelingan mboten, Pak, kira-kira? Kok cepet? Kaya-kaya le nyangoni lagi wingi. Kok saiki andang nyangoni meneh.